Halo, bolo-bolo telo sak Indonesia. Saiki wayahe mangan telo. Kanggo kalian-kalian sing bingung golek mangan apa, murah tapi mareke. Oh, telo. Telo keju lalala. Langsung digoreng ning nggon bolo. Mbok ingeti pas goreng, bangga oke. Iki posisine saiki neng kidule Puskesmas Warujayeng. Posisine di sebelah kulon. Gerobake kuning, ayo ana tulisane la la la. Kayak piye barangnya iki lho, ngene iki lho barang. Ini njabane kriuk, jerone wah, das to. Oh, waduh pol. Lah ngene iki barangnya. Istimewa bolo. Jadi telone yo mau waduh crispy neng jaba, wis jerone jelas nyus ndak karu-karuan kae. Kalau mbok ngene lho. Koyok ngene iki barang itu. Iki. Jadi kayak sampean-sampean kabeh sing bingung golek cemilan, sing bingung golek makanan apa, sing kirane murah tapi mareke yo iki. Telo, keju, la la la.